mu'allif hadzal kitab wa nafa'ana bi ulumil kitab. Bismillahirrahmanirrahim. La yukhafu 'alaika an taltabisa turuq 'alaika wa innama yukhafu 'alaika min ghalabatil hawa 'alaika. La yukhafu ora kuwatir. La yukhafu ora kuwatir. Alaika ing atase sira antal tabisa apa yen to jumbur aturuku apa pira-pira dalan. Alaika aturuku apa pira-pira dalan kumal marang Gusti Allah. Alaika ing atase sira wa innama pustine yukhafu kuwatir alaika ing atase sira min ghalabatil hawa apa oleh nglindihi hawa nafsu. Alaika ing atase sira terus napa perkara sing kedah kula jenengan sami khawatir yaiku napa-napa sing wonten tengene hawa nafsu. Ngalakane wong iki kalah kali hawa nafsu. Tatkala tiyang lampah tengene dalan Gusti Allah, tiyang sing napa berusaha untuk beribadah, tiyang sing berusaha untuk istiqomah niku terkadang iltibas niku napa tiyambake niku kadang semangat kadang boten ya. Kadang tiyambake niku nglakoni kadang ora, khususnya tenggene perkara ingkang disunahake. Terus kula jenengan sami nalikane mlampah tenggene dalane Gusti Allah nglakoni ibadah niku wonten model kalih. Ingkang pertama ibadah sing wajib sing fardu, ingkang nomor kalih ibadah sunah. Ana sing fardu niki kudu dilakoni. Fardu niki wajib kula jenengan sami napa nglampahi. Ora ana alasan ora dilakoni. Terus wonten kesunahan niki terkadang wong iso nglakoni, terkadang boten. Lah makane nalikane kula jenengan sami nglampahi fardu niku sak aras-arasane wong niku kudu tetep nglakoni sing wajib. Dadi salat 5 waktu kados ngeten. Salat niki wajib nggih. Nah, jamaah niku sunah. Dadi wong niki nak sing nalikane aras-arasen ini diusahakan sing wajibe dilakoni. Karena iltibas niku pasti wonten. Wong aras-arasen niku wonten. Aras-arasen niku apa? Gak wis ape nglakoni apa iki aras-arasen. Itu biasa. Nggih menungso niku ngoten iki, kadang semangat, kadang aras-arasen. Lah wayahe pas aras-arasen ngoten niku aja sampai ninggalno sing wajib. Sing paling diwedeni napa? Mboten kok tiyang aras-arasen mboten. Karena aras-arasen niku kadang napa? Kadang ilang dhewe. Jadi rasa malas niku kadang hilang sendiri. Aras-arasen niku faktore ati. Nah wong niku ati biasane nek aras-arasen niku rada napa susah ati. Nah nek ngeten iki biasane iku ilang dhewe tetkalane dhekne seneng. Kok nek wis seneng ana motivasi, ana semangat akhire napa gelem nglakoni jamaah. Nek pas wayahe aras-arasen ora jamaah tapi salate kudu napa salate ku wajib. Lah sing diwedeni niku boten masalah ngeten iki. Sing diwedeni niku napa? Ghalabatul hawa. Ghalabatul hawa niku napa? Hawa nafsune sing menang.
hawa nafsune sing dekne ora iso ngendhalikno hawa nafsu. Hawa nafsu niku perkara sing elek. Tiyang niku ndek nafsu ya. Tiyang kabeh niku nafsu niku napa? Nafsu niku keinginan. Nafsu niku wa nafsi napa jenenge nafsu niku keinginane dekne pengen nglakoni apa niku nafsu. Kados wonten nafsu makan, pengen apa mangan. Ana nafsu minum, pengen ngombe. Dadi nafsu niku artine napa? Pengen, keinginan. Nak hawa nafsu, hawa niku ceblok berarti. Dadi nak hawa nafsu niku nafsu sing elek, sing dituruti. Dadi hawa nafsu niku nafsu sing elek sing dituruti. Aja sampai nuruti. Hawa nafsu niku nafsu elek. Ya, hawa nafsu niku nafsu sing dilarang. Tiyang kabeh niku duwe nafsu. Kados nalikane wong niku mangan. Mangan niku ndamel nafsu. Engko sing ora oleh yaiku mangan duweke wong liya. Apa? Mangan duweke wong liya. Ora oleh. Mangan hae wong liya. Nah biasane niku nafsune to mriku. Dadi nafsune niku teng mriku, nggih. Mobil niku lho mobil. Wonten hawa nafsu, nggih. Hawa nafsu niku sing boten angsal, sing elek. Hawa nafsu niku sing perkara sing elek, perkara sing dilarang kalian agama. Tapi nek nafsune dhewe wong niku duwe nafsu. Kabeh wong niku napa duwe nafsu. Menungso niku duwe nafsu. Nek gak duwe nafsu gak ngerasa urip. Kados ngibadah niku nggih gawe nafsu, nafsu beribadah. Orang nafsu makan, jenengan istilah tidak nafsu makan. Nah niku nafsu. Napa nafsu. Jadi nafsu ini penting. Nafsu ini untuk keinginan tidak mau makan. Aslinya tidak mau makan, tidak ingin makan. Ya, jadi nafsu makan berkurang, nafsu makan berkurang. Ini bahasa Indonesia. Nafsu, ana obat untuk menambah nafsu makan kan wonten. Ya, jenengan semprot obat menambah nafsu makan. Jadi nafsu itu keinginan. Jadi keinginan untuk makan niku mboten wonten. Makanya nafsu niku artinya ingin, pengen. Lah nek hawa nafsu niku nafsu sing elek. Nafsu yang jelek, ya, nafsu sing dilarang. Ya, nafsu sing dilarang wong ini kan pengen duwe akeh, kalau contohno. Wong ini pengen duwe akeh. Ya. Lah nek pengen duwe akeh niku yo pengene iku kudu napa sesuai kalian syariat. Pengene kudu sesuai karo aturan apa jenenge aturan syariat agama. Kudu melok aturan Pak. Sing gak oleh yaiku napa mangan duweke wong liya, korupsi niku mboten angsal. Akhirnya napa? Ketika dia mau dan dia melakukan hal seperti itu, nggih, nglakoni umpama kok nyolong, nggih, ambodoni wong, ora pengen badhe akeh. Ah niki napa? Dekne melok hawa nafsune. Nafsu sing elek niku. Nafsu untuk mendapatkan uang. Dia ingin uang tapi caranya tidak baik. Carane sing boten sae. Dadi wong oleh dhuwit ora apa-apa. Wong golek dhuwit ora apa-apa. Tapi kudu napa sing sae. Dadi golek dhuwit miyang kok oleh iwak along, nggih. Iku jenenge nafsu kabeh. Nek ora ana nafsu ora iso along. Nek ora ana nafsu juga gelem miyang. Akhirnya yang tunggu wae ora apa-apa. Ah niku boten iso urip. Dunyane niki urip krana menungso duwe napa nafsu. Tapi nafsune niki kudu diatur. Jika kabeh kok diolehi mboten. Kali agama niku wonten aturane. Dadi wong niku sing diolehi ndi, sing ora ndi niku wonten aturan. Makanya kula jenengan sami nggih termasuk kula piyambak niki usikum nafsi saling mengingatkan. Tatkala niku kula jenengan sami niku nek duwe keinginan, duwe nafsu niku ditingali sik. Kira-kira niki
oleh karo agama utawa ora. Nggih. Dadi rumusane niku ngoten, tenger-tengerane sing apik niku ngoten. Jadi nek iso niku atine niku sanjang kali nafsune. Dikandani nafsune napa dikandani iki nak gak oleh aja dilakoni, tapi nak oleh dilakoni ora apa. Nah ngoten niku. Makane kula jenengan sami tetkalane kok ngibadahi aras-arasen iku isih luwih aman. Ibadah ni aras-arasen niku saat ini. Saiki aras-arasen tapi sesuk ya urung karuan aras-arasen. Iso uga malah semangat. Tiang mboten sumerep kapan dene semangat. Tapi nak maksudnya ngeten, wong niku nak aras-arasen ibadah niku mboten dosa, ora ana apa. Asal dene mboten ninggalno sing wajib. Atus upami wonten salat dhuwur. Tiang salat dhuwur niku kudu dilakoni wajib. Lah nafsune niki napa jenenge dene gak gelem nglakoni krana aras-arasen. Lah sing dilawan napa aras-arasene niki wae. Dadi biasane dekne jamaah kok aras-arasen ora jamaah tapi aja sampai ora salat. Aja sampai napa mboten salat. Karena iso ya jamaah terus nak saged napa jamaah terus. Soalnya napa niku sae. Tapi niku nak hubungane sunah. Makane kula jenengan sami kudu roh hukume. Semerap niki sing wajib pundi, sing sunah pundi. Ane kudu roh, sithik-sithik kudu roh. Dadi sing wajib apa wae niku dituruhi kabeh. Apa Islam ini kan kudu ana aturan mana yang boleh, mana yang tidak kok ngoten. Atus dene seumpami jenengan nak kena penyakit napa ngoten. Pantangane apa wae, kan kudu roh. Lah kok nak roh pantangane ndelalah kok mangan sing dilarang ya lara kabeh wae. Pak ngoten. Dadi kudu sumerep apa sing dilarang, nggih. Kali dokter ini apa sing dilarang kudu roh. Soalnya nak dilarang ini nak dipangan ini kadang awake mboten enak. Ngisami kalian syariat. Ini syariat agama Islam niku kula jenengan sami kedah paham, kudu roh. Sithik-sithik kudu roh apa sing dilarang lan apa sing disunahake, apa sing diwajibno, iku kudu roh. Barang-barang apa sing wajib, perkara apa sing wajib kudu napa semono. Soale napa? Nek mboten ngoten kan mangke salah dalan. Akeh sing salah dalan niku krana dene gak paham sing wajib endi, sing sunah endi. Pokoke anggere nut wae niku napa? Secara diambaki mboten napa-napa tapi nak sawaya-waya kok salah dalan iki bae. Makane nek iso niku semprep piyambak. Tiang niku nak semprep niku gampang. Akhire napa? Kabeh gampang. Tapi tengene Islam niku mboten kathah, sing wajib niku mboten kathah. Kalau jenengan sami nak dihitung wajib niku kaya salat 5 waktu, puasa Ramadan niku wajib, silaturahmi napa jenenge menyambung persaudaraan. Dulur niku ora oleh dipedhot. Dadi napa sedulurane ora oleh dipedhot. Termasuk birrul walidain apik karo wong tuwa loro. Dadi sing wajib-wajib niku apik kali tanggane. Ha niku kabeh wajib. Jadi kudu dilakoni. Kula jenengan sami niku nembe pinten nek bangsa. Dadi ora akeh sing wajib teng Islam niku sejatosipun boten kathah. Nek diitung kabeh niku halal, harame wajib terus napa niku perkara sing diwajibno, sing dilarang niku nek kabeh diitung niku boten nyampe 30 atau 30-an lah kurang lebih. Nanti sithik jumlahe napa sih? Iso diteni. Kula jenengan sami saged napa niteni dhewe. Makane nalikane wong niku mlampah nggih tengene dalane Gusti Allah, tegese nek dekne ibadah niki nek nalikane ibadah niku rada aras-arasen niku isih kategorine aman. Kategori napa aman. Ora ana apa-apa. Nggih. Aja wedi. Kula jenengan sami nek aras-arasene ora usah khawatir. Karena mungkin saat itu dia hatinya tidak gembira. Hatinya niku susah ora seneng. Akhirnya rasa-rasa.
Tapi insyaallah sesuk niku ana sing iso dadekno dhewe seneng akhire napa semangat. Tapi nak tiyang niku nak napa ghalabatil hawa, kalah kali hawa nafsune. Nah, iku iso terjerumus tenggene kemaksiatan. Iso dekne nglakoni dosa. Nak ghalabatil hawa niku apa kalah kali hawa nafsune iso nglakoni napa dosa. Niku sing diwanti-wanti to mriki. Makanya kalau jenengan sami ben atus saka napa ghalabatil hawa, kalau jenengan sami kudu senajan to piye wae kudu nglakoni sing diwajibno. Entah nalikane semangat, entah nalikane iltibas to aras-arasen, entah nalikane napa mawon. Dadi kula jenengan sami kudu ngibadah, khususnya sing fardhu. Dadi salat 5 waktu keadaan apa wae kudu nglakoni. Sampai sibuk piye wae kudu tetep napa salat 5 waktu ora oleh ditawar. Senajan toh ngopeni apa sangkome. Salate tetep kudu dilakoni sebab wajib. Jadi tiyang niku iso gak nglakoni salat nalikane apa wae, nalikane mati. Tiyang niku nak mboten salat niku nalikane napa mati. Malah disolati. Wong niki nak mati ora salat dene malah napa disolat. Ana istilah niku salatlah sebelum kamu disolati. Ngoten. Dadi nek iso salat aja sampai disolati. Nek wis solati berarti nopo wis mati, ora wajib. Wis ora nglakoni salat. Jadi selagine urip akale sehat, awake wis awak sehat karo ora sehat iki mboten pengaruh. Tiambah ini kok awake sehat to mboten sehat, salate tetep kudu dilakoni. Mangane Islam niku penake napa? Teng Islam niku agamane gampang. Dilakoni gampang. Contoh kados tiambake sumpama tiambake niku lara, ora iso ngadeg ya iso njongok salate. Nah ora iso njongok ya iso napa? Sambil berbaring tenggene amben. Nah, makanya tiang-tiang sing lara tenggene rumah sakit teng pundi mawon guys, keadaan tiambake sakit nggih. Terus ora iso apa-apa, selagi iso dijak ngomong, iso akal iso sehat, tetep wajib napa salat. Ora iso ditinggal, salat niki mboten saged ditinggal. Ini kewajiban-kewajiban niki sing dilakoni nak nalikane kula jenengan sami iltibas niku rontok napa semangate rontok ilang nggih. Nalikane kula jenengan sami semangate ilang ora utawa wong sing aras-arasen rontok malas. Nah, sing dicekel napa sing wajib. Ya, sing wajib sing dicekel. Kok nak seumpama gak nglakoni sunah ya ora apa-apa. Sing wajib sik dicekel nak nalikane aras-aras. Lah engko nak wis semangat malih nanti ya dilakoni kesunahan. Tapi sing apik niku wong sing iman niku sing apik niku napa? Sing apik niku istiqomah. Ya. Dalam keadaan apapun dia selalu mengusahakan istiqomah. Nek sing apik niku nak dipilah sing apik ya istiqomah. Ora kok napa nuruti awake ngoten niku, kadang semangat, kadang aras-arasen to. Paling kula ngomong wong niku kadang semangat, kadang aras-arasen niku sifate menungso. Menungso niku modele ngoten niku. Menungso niku modele ngoten niku. Kadang semangat, kadang aras-arasen. Tapi wong sing paling apik dhewe di antara mereka yaiku napa wong sing istiqomah. Dalam keadaan apapun. Entah dekne semangat, entah aras-arasen ya tetep napa istiqomah. Soale hammuhu ilallah. Dadi napa keinginannya hanya kepada Allah. Dadi dekne niku nafsune cuma ngibadah. Dadi pengene kok ngibadah tok. Dadi pengene niku aja sampai ibadahe niki aras-arasen. Senajan to medal niku dene ya aras-arasen. Nanti wong-wong niku nek aras-arasen ya piye jenenge aras-arasen. Ya pengene ya ngletak wae, pengene ya nyantai wae, jenenge wong aras-arasen dipaksa mboten saged. Tapi nek dhewe duwe keinginan, dene wis duwe napa? Ham niku keinginan. Jadi keinginane wis teguh senajan toh keadaane dalam keadaan malas, keadaan yang tidak memungkinkan, dene aras-arasen tetep diusahakno
dhek istiqomah. Dadi nak nalikane biasa jamaah wis istiqomah, keadaan aras-aras tetep berangkat. Piye tetep berangkat, semangatnya tetep wonten. Senajan to liyane rada aras-aras. Sampai wonten cerita niku ngeten. Naminipun Syekh Zakaria Al-Ansari. Zakaria Al-Ansari niki murid Imam Syafi'i. Jadi beliau niki termasuk sing diparingi karomah kali Gusti Allah. Jadi umure ini pun 100 lebih. Nah, udal 100 lebih ngoten niku jenenge menungso. Kekuatane niku pun lemah. Mlampah mboten saged. Pun mboten saged menapa mlampah. Umur 140 atau pinten. Pokoke pun sepuh. Lah akhirnya nopo krana dekne iki mboten saged napa-napa ngibuk wae tenggene amben. Wong jenenge wong sepuh. Buk wae teng amben tetapi kuasane Allah taala nggih. Krana dekne dikai karomah kali pangeran. Jadi setiap kali krungu azan, diambain setiap kali krungu azan niku iso tangi dhewe. Ini sing nyiksani kuatah, murid-muridnya nyiksani. Jadi beliau itu ketika dengar suara azan, kok krungu azan niku awake iso tangi dhewe. Tangi wudu bar niku nderek salat. Bar salat balik nang tengah ben yo ora iso apa-apa. Mangane didulang, nggih, ngombe diladeni. Apa-apa niku diladeni. Tapi nak salate mboten. Dadi nak nalikane salat dekne iso tangi dhewe. Ani nuduhno napa tiyang istiqomah. Sampai dalam keadaan sing kados ngoten niku cara wong nemen aras-arasane ya wis kaya sapa buka aras-arasane. Wis pancen ngoten niku keadaan. Tapi kula padakno karo wong sing aras-arasen ngoten niku, wong sing lagi malas ngoten niku. Sak males-malese wong nak dene duwe keinginan istiqomah insyaallah diwangi karo pangeran. Ini kan diwangi karo Gusti Allah, ditolong kali pangeran. Akhirnya nopo iso ibadah, tetep nalikane jamaah iso nglakoni padahal bar jamaah ngoten niku wis ora iso apa-apa neh. Niku Syekh Zakaria Al-Ansari. Kula krungu critane saka guru kula. Intine nopo iki istiqomah niku. Dadi intine nopo istiqomah. Wong niku nek istiqomah nggih insyaallah karo pangeran ditulung. InsyaAllah diparingi dalan kali Allah Ta'ala. Makanya kula jenengan sami niku kedah jaga aja sampai kalah kali hawa nafsu. Tiang-tiang sing gak istiqomah ini biasanya kalah kali hawa nafsu nuruti aras-arasane. Kalah kali napa hawa nafsu. Mungkin mohon kula jenengan sami termasuk tiang-tiang sing istiqomah nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma anta rabbi لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك
سيدنا محمد حمد الشاكرين حمدا نائما حمدا يومنا وكافي مسجدا يا ربنا لك الحمد لك الشكر وبه قدر جلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك حق نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طيب ربنا من كل سوء بعد مشاهدة محبتك وعلمنا من جماعة وشيخنا بك اللهم زدنا فإلى المنزل اللهم زدنا والله تعالى في الدنيا والآخرة زدنا وزدنا زدنا تقوى زدنا صدقا وزدنا رزقا حلالا طيبا مباركا كثيرا نافعا برحمتك الرحمن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا وربنا صغار فضلنا وجبنا ربنا المستقيم سبحانك ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين